Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulurku sekalian, selamat jumpa lagi dengan channel YouTube Tonatan TV, channel sejarah dan budaya. Kali ini saya akan mengajak Anda untuk menyaksikan, artinya yang nyimak terus menyaksikan. Jadi menarik sejenak masa lalu seolah-olah di hadapan kita, yakni pada masa tahun 1780, mungkin antara itu perkiraan dari catatan, yakni berdirinya satu Kabupaten Sumoroto. Sumoroto sekarang mesti ramai sekali, ada pasarnya, ada kecamatan itu, yang itu sini pasar dan sebagainya. Tapi jangan dilihat yang sekarang, tapi kita melihat sejenak di masa lalu, di masa kedudukan pemerintahan Hindia Belanda, masa penjajahan Belanda di Ponorogo. Kabupaten Sumoroto bisa juga disebut sebagai Kabupaten Kutha Kulon karena berada di Kulon Kali istilahnya. Jadi kalau Sekayu itu nyetan kali, Kulon Sekayu Kulon Kali karena lebih kali Sekayu. Bagaimanakah Kabupaten Sumoroto dan bagaimana ceritanya dan siapa bupatinya? Mari kita simak sajian dari video kami, yakni video di channel YouTube Tonatan TV ini. Dan sebelumnya saya mohon kepada pemirsa, kepada sedulur sekalian untuk setia menyimak penuturan cerita ini. Juga kalau dirasa berfungsi, dirasa bermanfaat, mohon di-share kepada sedulur-sedulur yang lain, sehingga kita mengerti bagaimana tentang Kabupaten Sumoroto. Dan juga bagi panjenengan yang berbeda pendapat dengan buku dari Mbah Purwowijoyo ini, silakan tulis komentar di kolom komentar sehingga kita bisa berdiskusi bersama. Akhirnya, mari kita bangga terhadap Ponorogo. Kabupaten Sumoroto madegipun antawis taun 1780. Kabupaten Sumoroto rumiyin kasebat Kabupaten Kitha Kilen. Dalam kabupaten manggen ing tapel wates dusun Carat. Dumunung wonten ing sakleripun margi ageng Ponorogo Mbadikan. Tilas alun-alunipun samenika dipun deki bangunan gedung puskesmas tuwin kantor kecamatan Kauman. Kabupaten Sumoroto menika madegipun ing antawisipun taun 1780 dumugi taun 1867. Dados antawisipun saabad laminipun Kabupaten Sumoroto menika. Menggah sora silah utawi asal usulipun Bupati Sumoroto menika kados kasebat setunggal Prabu Brawijaya gangsal nata ing Majapahit ingkang pungkasan. Putra ingkang nomor 13 nama Raden Purba tinarimaken dhateng Harya Damar Adipati ing Palembang.
Raden Purba alias Raden Purba alias Raden Patah, jejuluk Senopati Jinbun Adipati ing Demak Bintara. Sareng jeneng nata asma Sri Sultan Shah Alam Akbar Sirullah Khalifatullah Rasul Amiri Mukminin, ugi sinebat Sultan Ngadil Surya Ngalam. Adegipun Demak kala taun 1403. Angka kalih, Raden Patah ratu ing Demak, peputra 6, putra ingkang ragil asma Raden Alit, ugi sinebat Pangeran Pamekas. Angka 3, Pangeran Pamekas peputra Panembahan Jayaraga. Angka 5, Panembahan Jayaraga peputra Kyai Ageng Ampuan. Kyai Ageng Ampuan peputra kalih inggih menika Kyai Ageng Karanglo kaliyan Kyai Ageng Karanggayam. Kaping 6, Kyai Ageng Karanglo peputra 8 inggih menika ingkang sepisan Kyai Ageng Jayamakutha, ugi sinebut Raden Cakranegara. Kaping kalih, Kyai Ageng Nayapada, putra ingkang angka 3 Raden Megatsari, putra angka 5 Adipati Tohpati, putra angka gangsal Kyai Ageng Cucuk Telon, putra angka 6 Kyai Ageng Silamarta, putra angka 7 Kyai Ageng Cucuk Dandang, ugi sinebat Ngabedriyapada. Angka 8 Raden Ayu Rangga, putra mantu Sultan Agung. Kyai Ageng Cucuk Telon ugi sinebat Kyai Ageng Ragas, peputra Kyai Ageng Cucuk Depok. Kyai Ageng Cucuk Depok peputra 8 ingkang kasebat Mas Ayu Megatsari. Angka kalih, Kyai Ageng Cucuk Singawangsa, ugi sinebut Demang Bahubasesa. Putra angka 3 Kyai Ageng Cucuk Padreksa, putra angka 5 Kyai Ageng Cucuk Wiranegara. Dene putra angka gangsal Kyai Ageng Cucuk Kartikonang, putra ingkang nomor 6 Kyai Ageng Cucuk Wiritaya, ingkang angka 7 Kyai Ageng Cucuk Wirasuta, dene ingkang angka 8 Kyai Ageng Dayawangsa. Kyai Ageng Kyai Ageng Cucuk Singawangsa sinebat Demang Bahubasesa, peputra kalih inggih menika Kyai Kartibanap kaliyan Kyai Karta Pecut, ugi sinebut Kyai Sutajaya. Kyai Sutajaya peputra 6 inggih menika angka 1 Raden Ayu Pangeran Blitar. Angka kalih Kyai Sutawijaya, angka 3 Kyai Sumadongsa, angka 5 Kyai Himbatruna, angka gangsal Nyai Himbawangsa, dene ingkang kaping 6 Kyai Suratruna. Kyai Sutawijaya peputra 3 inggih menika Kyai Ngabei Jagaswara, mantri keparak kiwa ing Surakarta, nama Mas Tumenggung Wirajaya, lajeng nama Mas Tumenggung Wirareja ing Surakarta. Angka kalih Mas Ngabei Sumajaya, angka 3 Mas Ayu Wirasaba, ugi sinebut Tumenggung Toh Baru. Mas Tumenggung Wirareja peputra 11 inggih menika Mas Ajeng Majasanga ing Wedi Baglan,
Raden Tumenggung Panji Cokronegoro ing wedi Bagelan. Angka 3 Mas Roro Handowiyah. Saya nomor 3 Mas Roro Handowiyah ingkang ibu saking Bagelan Karang Mas Roro Beluk akhiripun nama Kanjeng Ratu Kencana garwa dalem Kanjeng Sinuwun Pakubawana III. Raden Tumenggung Wiradirja Bupati Ponorogo ibu saking Tingkir Gangsa. Raden Tumenggung Adipati Panji Suradilogo Mantri Gedong Tengen ibu saking Tingkir. Raden Ngabe Suradipura saking garwa Pangrambi. Raden Ayu Suradiningrat Setunggal Bupati Ponorogo saking garwa Pangrambi. Angka 8 Raden Tumenggung Prawira Dipura ibu saking Tingkir. Angka 9 Raden Panji Jayeng Lengkara ibu saking Tingkir. Angka 11 Raden Ayu Wiradimeja putra nuwun sewu. Angka 11 Raden Ayu Wiradimeja Bupati Probolinggo. Angka kaping 11 Raden Bagus Bonoso Raden Bagus Bono saking Kalangan. Raden Tumenggung Wiradirja peputra Raden Mas Prawiradirja Bupati Sumarata kaping sepisan. Raden Tumenggung Wiradirja peputra Raden Mas Prawiradirja Bupati Sumarata ingkang sepisan. Raden Mas Tumenggung Prawiradirja putra Raden Mas Tumenggung Sumonegoro Bupati Sumarata kaping kalih. Raden Mas Tumenggung Sumonegoro putra ingkang pembajeng jumeneng Bupati ing Sumarata kanthi asma Raden Mas Tumenggung Bratadirja. Nggih menika Bupati Sumarata ingkang kaping 3. Raden Mas Tumenggung Bratadirja peputra Raden Adipati Bratadiningrat Bupati Sumarata ingkang kaping 1. Nggih menika Bupati ingkang pungkasan. Sedherek, memang bagaimanapun orang tua tentu ingin anaknya bahagia. Siapapun kita tentu berkeinginan keluarga kita, rumah tangga kita ayem, tentrem. Kita pun saat ini digembleng di tempat untuk bersabar, untuk poso kepeksa karena ana gawean, untuk berbuat setidaknya meski yang kita berbuat itu tidak menghasilkan apa-apa, tapi itu tentu menjadi penilaian tersendiri dari Gusti Allah. Paham sekali saya kepada teman-teman semua. Saya pun juga sama dengan panjenengan semua. Jadi bagaimanapun kita tetap perkasa dalam puasa terpaksa ini. Semoga meskipun kepeksa laposo sedinge welas piring sing kuwasa. Akhirnya asusanti ono rino ono upo ono awan ono pangan. Salam budaya Rahayu.